Rene ya. Ya mudhar ora. Lah piye? Lah wong tak kandhane ora gelem tak cekek kok malah marah. Liyane niki Pak. Nganggo mic nek omonge. Jan gila aku. Ngapa piye? Pengen tak ublek uwer. Waduh. Lah nek Ikamoto lumayan lagi kok mendah tatune iki. Aku ra iso. Wis mengko kowe tak transfer wae. Lah transfer. Tak transfer. Lah ngapo transfer? Ora wani aku nyedhak. Ya dikancani Mbak Baul. Salaman sih. Kenalan. Kenalan. Iya. Namanya siapa? Erik. Erik. Erik sih. Sing apik to, jeneng kok Gerik. Daud. Hei. Erik. Oh, krunguku Gerik. Geseh meneh tekan kono. Iya. Daud. Daud. Iya, namanya siapa? Mor. Boleh cocok iki. Neng bau teh neng mure. Mesti nyiset. Iya. Goblok. Oh, mulai meneh, mulai. Wani po? Ya, coba nanti. Ya, Delok. napa nih? Ya ndelok. Napa nih? Ublek uwermu. Wah. Genter kawat sarong gede kok mung ijen bojomu ra ngeterake sate gunung semangat mungkin ijen bae aku bakal nang suwe banjur sapa sing nyukupi saben dina banjur sapa yen to abang pemulira sate gender kawat sarong gede kok mung ijen bojomu ra ngeterake sate gunung semangat mungkin ijen bae aku bakal nang suwe banjur sapa sing nutupi saben dina banjur sapa yen to adem pemulira Ketang sedelo ngaturake apa wigatine dina awake dhewe tinimbalan sowan ya klintong-klintong numpak andong bel klingklong
sing ditimbali karo Pak Yanto. Ya, Mbak Niken iki saka Gunung Kidul. Oh, lah sing sijine kuwi nemu ning alas panggang kono. Iya. Leres niki meng nemu kan niki wau. Panjenengan ki yo melu aku ngopo to? Gek tase iki mbok yo diseleke. Tase putune digawa. Senengane. Ngaturaken wilujeng dalu Mbok Jange. Wilujeng dalu Mbak Niken. Inggih, menika wonten ing pripun? Oh, sing ngarep lungguh. Bapak Ibu sing ngajeng kan lenggah. Nah, Lah kok kono lho lenggah, Pak? Ya aku ning ngarep kok. Sing mirsani lho. Peraturan kok ora tertib. Nggih, terus pundi kabaripun Mbok Jange? sae Mbak Niken. Alhamdulillah, pinanggih wonten mriki. Nggih, ya sasi-sasi rada sepi ngenten iki wis arep ngopo? Ya. Lah nggih sepi banget ini. Anane ming nganggur. Ngatur sembah nuwun. Nggih. Pak Baut, Dalem sugeng rawuhipun. pangestunipun sae. Maju rene lho nah. Wah, sampean klambine niku lentuk saking pundi niku? Niki turahan spray geng maneman kula jaitke. Kok turan spray pripun wae? Lah wong ukurane dipan niku 120 le tuku 120. Ketimbang diguang jaitke wah nyriwing. Masuk klambi kok yo Hello Kitty to, Pak. Lho ora apa-apa no, sanane. Wong mangan ki padha wae ibarate wong mangan. Ayam goreng rego 70 karo mie ayam 8.000 ki wareke padha. Lho iki sing agem beskap ngono karo aku spray iki padha tak kandhani. Kabeh padha le ketutup. Nerak wangune. Nah. Beskap niku wangune ya lurik. Beskap kok Hello Kitty. Kula wingi nggih ngangge lurik. Terus Lah nyatane yo ora wangun kok. Lah sing ora wangun jebule awakku. Nek wis entene mawon kula nggih. Sampeyan kok nganggo Hello Kitty. Sampeyan niku ucul klambi niku wis padha karo nganggo Hello Kitty wong raine padha. Iya. Matur nuwun. Ora cetha berarti aku. waduh Hello Kitty lho. Nggih. Dadi kaya kartun Nggih njenengan. niki ngaturaken kula nuwun. Nggih. Sowan wonten ing wewengkon Pandak. Pandak nggih. Nggih, dalemipun Pak. Pak ingkang kagungan dalem. Nggih. Ayo Pak sapa? Sing kagungan dalem ki Pak sapa? Sing duwe gawe lho Bu. Sing duwe gawe ki asmane Pak sapa? Asmane ketoke wis sehat kok ning kono mau piyayine wis jalan-jalan kok. Maksudnya jeneng lho Pak, jeneng. Jeneng. jeneng iki aku ora teko nek burasa ngeyel lho kandhan kok yo. Aku ki senengane. Niki lho niki sesatkin toko ulem. Amit sewu. Dipun waos. Iso ora? Oh nggih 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 nggih. Iso ora? Iki sing ndi to Bu tulisane? Senengane. Wonten ngarsanipun Pak Suyanto. Nggih. Dalam kurung menika Krebo leres mekaten. Nggih, leres. Oh, ngaten Pak Pak Suyanto kalian Ibu Sri Hartiastuti. Nggih. Derek kula nuwun Pak Suyanto keluarga nderek Binga menika kagungan gati molokrami keng putra putri Mbak Lia leres mekaten. Lintang. Oh, lan menika Iki LIA. garis tengah ki aja nganti gathuk. Oh. L karo A. Dadine Iki sing dadi nganten ki dodolan rokok. lah kok iso? LA kuwi. Lho. Iki Mbak Lintang terus iki sing kakung asmane Aki A. Erlangga Dewi Putranto. Oh, ngaten. Nggih. Mbak Lintang Nggih. Widiarti menapa Widiasti? Widiasti. Diasti. Kalian Mas Erlangga Dwi Putranto. Nggih, putra Bapak Agus Sumat Maji almarhum. Nggih, leres. Nggih. Alhamdulillah sampun kalampah ijab lancar kalis ing sambigala. Nggih. Derek ndeduka sakinah mawaddah warahmah Amin. sing bebrayan nganti puputing yuswa. Nggih. Amin Allahumma amin. Amin. Kadang karang dungane biasane gur tekan kaken-kaken ninen-ninen. Lah iya. Kamangka mbahku ki umur 90 isih pegatan. Dadine yo sing nganti puputing yuswa. Nggih. Oh, donga niku saking ngantos puputing yuswa. Nggih, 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 nggih. Aja nganti ming kaken-kaken inen-inen. Nggih. Mungkin ndak tuwa-tuwa pisah rak ora prayoga. Lah leres mekaten. Nggih. Ngestokaken dawuh wonten pamundutan menapa? Wonten pamundutan menika nawalaning kok piyayine ora rawuh pemenawala piye saking Bapak Haji Slamet alamat Menden RT 2 Babatan Bantul. Wow. Nyuwun lagu Cak Kijing Miring keng nyekar Mbak Elisa. Waduh. Nyuwun mugi ndadosna kawuningan menika Mbak Elisa Orkarus alaso nembe kundur wonten ing Palu.
wonten ing Sulawesi benjang rawuh mriki malih tanggal sekawan Maret. Oh, Aman iki aku. Nggih. Aman. Kok aman piye? Lah sing paling ranyak karo aku ya kuwi. Lah kepiye? Lah mesti barang-barangku diunek-unekke kok neng kuwi berarti Sing bengi iki. saka lambelu ngono Lah to. lambe lu ketemu pisan unanano lambe apa aman alhamdulillah. Kowe iki ora unek-unekke lambe kuwi kampunge jenenge Lambelu. Nah, kampunge jenenge lambelu. Arep loro ati ya wis. Gawehan pun ngadep kok barang-barang kuntek kepethuk karo si ora iso kowe mau. Elisa kok ora iso. Ora nggih, ora iso niku wau. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Monggo Mbak anu niki badhe ngaturaken menapa kangge mbikak suasana. Ya. Nggih. Iki apike sing jumbuh karo kahananku ya, Pak. Iya. Gandeng klambiku ki kutu baru ijo. Wih, elok-elok. Dadine langgame Sri Huning. Ora gathuk. Balenono. Gandeng klambiku kutu baru ijo. Heeh. Dadine langgamipun Sri Huning. Pun monggo angsanipun ngrasakaken kok ngeten niku kawontenane. Alhamdulillah. Ayo wong loro, Pak. Ya. Nyun pangapunten nggih. Lho wis. Apa niki ya iso nembang? Saged niki. Walah, Boten. rupane kaya ampal ngono kok. Pak buktekno nek jenengan iso nembang. Coba kaya ngapa nek sampean pancen iso nyuwara. Iya. Biasane nek piyai cilik, kuwi suarane iki mung cekek. Ya, mboten mesti. HP ku kur cilik sinyale ya jos kok ya. Kur ngak-ngik kok niki jalan. Oh, coba Mbak Paut. Buktekno Pak bawane Sri Huning. Ya, coba tak ndelok. Wah, ayo. Wah, gaya. Dadak ngono barang ki ngopo? Action. Matur nuwun. Kek bawa lho, ayo. Sinebut. Ya. Sinebut pahlawan putri Ayo iki sing diarani kodhok bangkong iki yang ngene iki. Lah pripun Nek wae? delok bentuke ora patiya kalap ning bareng nyuwara seneng. Kodhok bangkong niku cilik nek nyuwara pung. Coba Pak jenengan ngono, coba. kung sore kaya Terus ke. Iya. Suarane apik, Mbak. Sri Uning Mustika Tuban. Ya eleke wong cendhek ngonten cendhek cilik niku terus nek dapuk-dapuk apa wis coba. Satrio. Satria apa? Satria. Ketoprak sampean ya dadekke ratu ya ora wangun, adipati ya ora wangun. Dadekke panu sing gaweane gandrung utawa apa jenenge bambangane ya ora wangun. Wenten lho Satrio niku rupane elek enten lho. Sapa? Sing nggen lutung kesarung niku ora mung munyuk lho. Kan bagus kula kalih munyuke. Oh ayo pas. Lah nggih. Lah kene ku apike dadekke ngon-ngon menapa? Lah nek gelem tak pangan dhewe ya Lah mulai. kok gelem dipangan dhewe ke? Lho nek ora dipakani kan gak mangan sing ngingu tenan. Senengane. Ayo terus ke. Putra Kanjeng ya. Tintingane. Putra Kanjeng Sura lawe Neno Nino nano Cakepane ki udu kuwi. nang kene iki Kok nderek penangku. sik nang kene iki nderek sapa Pak Dalang. le nuturi kepiye Nanu. lah iya kok sing diderekke Nino nano kok ngeyel lho apa ki arep didereki kok ya senengane kaya Cok perang. Nah, ngono nggih Pak. monggo lajengaken Weh. Sing anu ki jenengan kok malah sembrono. Duk prangkung bojone Perang gleleng lho aku wis ngadep Baygon pembunuh serangga iki. Oh, kok ngadep. Oh, berarti semprot-semprot mau nganu ning anu Pak ngatos-atos wingi rencang kula niku ngadep ngeten niku malah mesake Lah Sebab ngopo? lah kewalik le nyemprot mergo sibuk dadi malah madhep rene langsung
kudune lalere sing tele-tele mergo kwalik Dadi wonge sing tele-tele. mboten Pak mboten Kek ora bebelo. bebelo wirat mohaya Cah ayu-ayu kok bahasane gek ora. Kek ora. Nika basa sekulos keng kidul mriko, Pak. Nggih. Niku- Ayo basa Gunung Kidul. Ayo sampean niku ayu-ayu kok bareng anu gek ora. Wah, wis dadi ora Iku mesra. bahasa ibu, bahasa mama niku malah kula uri-uri wong kula lahir nggih ngenten riku niku kok kula reka-reka tiru piyai mriki ya rekoso. Lah nggih to? Ah nggih. Lah nggih napa entene. Nah. Gek ora. Gek ora. Gek ora. Berarti sing apik lanjut Beb Marcel. Iya, suci sayang. Iya. Ayo teng sinetron iki lho. Oke lanjut Beb Marcel. Oke, suci. Suci. Lah iya kan ya ora apa-apa karo bojo nyeluk sageleme to. Oke, Ci, ora apa-apa. Oke, Su. Lah apa-apa. Kowe nyeluk aku oke Mar ya ora apa-apa. Wong suci no. Oke, set. Tanurung. Napa? Sel. Oke sel nah bar di sel berarti. Masa lalu tuh, Pak. Nggih. Tan burung srihuning Gugur dadi kusumane bangsa melu medun ngono ki ngopo? ora tak tutke entek napasku dadi tak tutke ngene iki. Ya, mangga. Jogeti Mbak Baut. Oh, Ya. Jih. Ya men semangat. Oh, Wis jih. sumuk digawe sumuk sisan. Mboten napa Sumuk banget ya Pak. Sami sumuk niki. Oh, panas Oh, nek kula ora mboten. Niku ming Panasen ki lho aku nganti gembrobyos. Oh, lha iki delok amal kebaikane. Nah, aku kan adem ayem santai wae kok. Sembrono Sing iki. mongso panas iki kan mergo Sing kowe tetep tak urus, kowe njaluk tak semprot baygon nang. Kowe sampean mau muni piye? Panas karo adem niku delok amal Lah kebaikan. nggih, karang nek kula nyata adem ayem ngeten lho wong tiyang sae kok. Pokok kula sadurunge munggah mayang mau surjan kula wis teles saking panase. Oh, berarti nggih anu, Pak. Napa amal perbuatane? Mergi sumuk Pak nika nggih. Semprot baygon ya modar urusane iki kok. Penting aku aman wae kaya. Srihuning mesti katobat laku tresna ning saboyo ati marang den piran moyo ambos prasetya anandang beranti Sriwaneng kata
sampean joget jejer baut niku jan Pripun? lucu nek disawang. Lah pripun lho? Sing putri nek disawang joget ya wangun bareng. Nggih. Ora ana kok penonton mripate semono netra paningali semanten iki sing nyawang lanangan niku mboten nonton. Apa begijikan kaya ngono ora bisa. Ya aja ngono, Mak. Mbah Baut ki ya piyayi. Lah iya ya ming cilik awake iki lho. Iya. Nggih. Kayak sampean niku nek ngendika niku ciri khasé mesti mripate niku mendono. Semelang kula nek gogrok. Iya. Ampun kula teko, santai mawon kula. Nggih. Senengane. Sampun kula Sampun. aturaken langgamipun Sriune. Nggih, menika salam saking Sleman Pertengahan Timur Barat Selatan Utara. Oh iya, nyuwun lagu tembang kangen. Nggih. Saking Banjarmasin, ya Rengu nyuwun Mbak Ika ingkang nyekar. Wah, jan. Saking Bontang Kalimantan Timur, ya matur suwun Bapak Haji Sugiono. Oh iya, saka Bapak Haji Sugiono nyuwun lesung jumenglung. Iki Pak Suyanto iki kerjane nggih teng Bontang Kalimantan Timur. Oh, wonten Kalimantan. Teng PKT. Napa niku? Pupuk Kaltim. Oh. Nah, niki rencana Mbah Baut ajeng digo mriko. Ajeng nggih pripun iki? Nggo campuran pupuk. Tak kira ki dadekke apa nu jebule nggo campuran. Ya wangune ngono kok ya, Pak. Kowe ku ya ora ngono bojo kok mosok nggo campuran pupuk entuke lho. Sik. Sampeyan kok muni bojone ta? Niki bojo kula niki. Ya ampun. Ya ampun meri no rezekine dhewe-dhewe. Bojo kula niki. Alah. Kesing ra kalap ning kan perbuatan saya, Pak. Dados Kesing ra kalap kok perbuatan saya niku cara pundi. serasi. Nek mlaku ngeten iki kula nah. Dadi kaya Nggih, antek. kaya juragane nyangking. Ya. Wala, yo ngapunten karang bojo kula riyen niku kuli gendong dadi urusane pol yang. Tapi tekno nek ora dingenekke ya ora. No, ngeten iki kula nek. Ya ora serasi, Pak. Jan kaya manten anyar. Manten anyar sing lanang setruk. Lah malah kowe ngaso kok. Lah kok iso? Mangga. Mas aku ya bareng tak waspadake niken iki ya ayu ning katarak. Kok jenengan kula ke bojo kula katarak pripun? Lah wong ayu-ayu kok gelem karo walang sangit kaya ngono ra ya? Niki sanes walang sangit. Napa? Putul. Lho kudune barokah lho, Pak. Kok barokah? Duwe bojo ala niku barokah. Sebabe Ciri-ciri suami setia seperti saya ini. Ya kok iso? Wajah tidak karuan, body tidak masuk. Kok Itu iso pasti diarani setia. Mergane. Ora mungkin selingkuh. sebabe Ora neng sing gelem masak. Coba nek bagus. Wow. Kok kandhane niki ngepek bojo kula niku teknik kula didukunke kok. Aja ngono kuwi. Fitnah, ora jaman. Mesti tak dukunke. Ora mungkin. Kowe karo aku kudu gejeron utang tak kandhane. Utang ngopo? Lah mie ayam 7 mangkok kan? Lho. wong meh pitung mangkok kok digelem dipek bojo. Lah wis tekno wis ora duwe trimo nyopek. Sing dinyohe apane? Mie ayame, Pak. Mosok nduk nikine lah tenan di bacaan gawe. Ayo Mbak Ika, wonten sing nyuwun saking Bontang Kalimantan Timur menika. Iya. Awak dhewe tau sowan mrono sepisan ya nok ning PKT. Jaman semono ya. Monggo. Mbak Ika ana sing nyuwun menyang Pak Haji Sugiono nek ora kleru saka Bontang Kalimantan Timur. Ya. Aturan nyekar Rengu. Ya. Rengu. Ya Mbak Baut dikancani kok nggo ki ngopo? Kula niki ngancani kula Mbak Baut. Halo sayang. Alah kur sementara nih Bu, Ana santai bojone, Bu. Alah bojoku nek kene iki bruwet santai wae. Tenang, kapan meneh entuk mangsa kok niki ora ning kene. Arep napa kok entuk mangsa? Kok tangane kemitir ki ngopo? Biasa pasang standar. Iki lho angel kontrol ya pokoknya. Taktik. Kenging napa? Napa coba tak demoke? Iya. Colno to, dicolke to, dicolke. Iki. Dicolke to. Iki aku wis ngecol. Dicolke to. Hei. Oh berarti nggonku sing setiaan. Ora pisah-pisah. Jan ora ngira lho, cik enom-enom aku mbiyen anggere ninggol cawe tuk dikeplak-plek. Saiki wow. Saya tuwa rezekiku wow. Lah pengen dikeplak oh piye? Ya ampun. Kalau mau ngeplak jangan pakai tangan saya. Terus pakai apa? Yang lain. Mbok menawa nikan lekegut ki ya mergo dirayu. Ya gua mau. Iki langsung Nikan ki pas dirayu ngono ki pas entek anggur sebotol dadine. Dadi pas mabuk.
berarti nyawang kula beruwet nika nggih Pak. Nggih. Apa-apa. Iya. Iya. Ya dibawani. Nggih. Memanise merati. Aku dadi mbayangke lakone iki Lesmana Runalawati iki mbok menawa ya ngono kuwi ya. Wong dhuwur sing wis. Lesmana niku satriya. Satriya. Bagus toh? Anak ratu. Bagus toh? Bagus. Alhamdulillah. Pisan dadi Lesmana aku. Anak ratu bagus pisan. Woi malah jare kendir. Napa kendir toh, Pak? Ayo. Oh nggih izin Pak, kula Pak nek kendir Pak. Anak ratu bagus ya. Kene nyedak kene. Lho, lagi ngono langsung. Ora usah. Di-stop dong sayang. Jarak. Di-stop wong sing mujruke kono kok di-stop. Adune pengen nyenggol to. Walah. Apa? Heeh. Sampai mawon, enten mriki niki milik umum. Lah nek kepengin senam jantung ya ndek bojo penyanyi ngene iki. Sing ngomong sapa? Lho pegang gak masalah. Lho, coba bubar kene. 3,5 denda aku iki. Genah iki. Oh iya. Kaya apa denda ya? Soalnya Wong wis tau kedenda. Pun tahu. Lah nika Pak nggih ngecor ngarepan nika ora nggih sedekah kula Pak pas Ya kilap. dijenengi Gang Baut. Nah, kae sing marai bojoku stroke. Kuwi to. Lah engko anggere ngerti gak anu cor-coran iki sing ngentekno biandaku iki sing ngludesno wedhusku iki mula anggere lewat cor-coran terus nyimpang iki aku sing nglakoni wis santai wae kaya aku ya Ora dhewe tekoke. wis ben mentono suaramu ki Apane? suaramu ki lho Resik. Bar dikumbah. Bener Bu kowe nek kepengin resik baik linen iso luwih resik timbang dikumbah suarane Baik klin kepiye to? Menfoto ke bae niku. Ayo terus ke Bu. Ganda suwasira kane nawala meneh saka sapa? Saka bebek goreng Pak Kus. Iya Asli Gunung Kidul. Di Jalan Bantul ya ana, Jalan Prantitis ya ana, Jalan Urip Sumoharjo ya ana. Jalan Kenari ya ana, Karangmojo Semin ya ana. Ya napa? Nyuwun caping gunung. Oh iya. Sing nyekar Mbah Baut. Oh iya. Ora sinden. Ora. Suarane apik ya dimanfaatke. Nggih. Manting Mbah Baut sing panas sumber panas iki gur bun-bunan anggere bun-bunan iso adem kabeh iso adem ta kandhen apa ya ngono lah anggere pikiran banter kene iki gembrebek oh berarti nek ngono kurang banter Nah. dicopot blangkone ben gampang adem ya masa copot blangkone no? nek tak tipasi terus nanti pasono terus tepasono kowe ku nepasi dhuwur lha kok terus ngono silir kene ditepasi pemandangan wow apa pemandangan bros aku kur nyawang bros ki nono suara salah bros kowe ning tengah-tengah coba nek tak pasang kene ra kurang ngematke ya kudune nek broski nang kene lah ya kuwi salahe padahal bros ki apik banget kok salah itulah yang mengundang saya melihat brosmu oh ya wis to lah wong nyawang ki sak senenge to hukume sunah kok dadi ngematno ya kena ora ya kena kok sunah saka ngendi sunat suwe-suwe ora kuat aku ya duduan dene lah Mas aku kok
iki rambut po sapu ditempelke sirah. Astagfirullah, ya ampun iki kula rebonding, Pak. Niki, Pak. Kaya ngono kuwi diri bonding. Lah paling obate sing kliru ki. Lah, Obat Iso. gendar apa ya kok iso kaku kaya gini. Kancane iki diri bonding iso nyeri. lah jenengan biyen nembunge kepiye? Pokoke emang rebonding gak aku turu. Oh, ngono. Lah mungkin ya kursa nemune obat iki. Ketokne iso merungkelne obat gendar iki. Ora ana salon kok nyediani obat Ya legendar. pantesan aku 20 aku ngono. Ya bener nih obat gendar iku. Apa kok jenengan iki ora ndek duit tok dadak bondingan Ketok barang. ayo ben ketok kepiye ngono. Ya, Mbak Ika. Montang manting panjena Memang nimasira wong bagus lho. gampang temen ambah beto Monggo. nggih Mbah None. rangu to Pak Ading rengu. Rengu. Ayo wis. triuning wong Kowe ora pentas ki lali. Serireng. Kok dadi aku kelingane ning gubuk asmara. ayo dikancani joget kok lenggah wae lho Sajake katon rengu. Monggo. pripun to Mbah Lah wong langgame aluse kene kon jogeti malah kaya munyo anyang-anyangan lek kon joget. Kur celkendak, celkenthi judeg kabar. Bar iki engko dindangdutke. Oh iya. saiki alus sik terus engko Saiki aluse, aja kesusu to. Oh mboten kesodo. Semprot baikon modal. Wah. Kok kejem timen to panjenengan iki, Pak? Ya ampun. Ya. Aduh
Mbah Baut. Dalem. Sampeyan niku rak ya menyesuaikan irama. Lah nggih lho. Nek iramane tak ndudang. Ngono kuwi le joget ora cenanangan lho. Kaya ikan iku lho. Tak joget ki nek dangdut kuwi ya men cukup dindung tak gendang. Lah kene iku sing marai. Aku kok ngono. Lah yo ndelok niku marai kene iku lho Pak. Iki ketok alus ning marai wow. Ya ora. Aku barang iki goyang printing. Jenengan ki yo nirokke ngono kuwi. Melu goyangane yo keluar alon-alon ngono. Oh iya. Coba keluar. Detutak dang Rambutnya wis brodol kok to. Lah iki tak cemes ngono wis. Ndrono kowe cemes kaya sapa sing gak nebudrek. Ora jenengan bahan kok dia. Lho kandhani kok Endi budreke werong kok. santai wae. Tenang. Ya mengko nyanyi sikik mosok Kowe do janjian apa ya, Pak? Biasa sahabat itu ya. sahabat. Dikai itu sangoke obat barang to. Walah, Ulah keri genok. Ya muga-muga sirahmu tekan sesuk ya dadi. Wah niku sirahe mumet, ge muga-muga isih tekan sesuk wong budreke keri. Kok nek ora tekan diganti sirahmu. Ora nek aku ya larang mbok kowe. Ndas serak kuwi ora apa-apa ganti kono kuwi senengane kok ya. yo lanjut. Yo. Kono, Ublek wer malih, Pak. Lah iya. Iya, cocok iki. Roti maju. Ker kari ublek wer ya. Mosok kowe ning ngono. Rasa mapan kene ngandengku kene. Lho wong ibing kok diatur, lho. Iki ana bojomu ki. Ora kok kene aku. Emah. Rene oge tak ublek uwer dhewe. Iki kepiye to? Arep kepiye? Kak, busi. Nggo busi po? Wah, lah kok nganti ngadat kepiye to ngawur wae kok. Sondolane ya ampun. Monggo. Ayo goyang. Rezekine dhewe-dhewe. Sik. Ampun lereng. Sik. Ikan nang kono sik, Mbah Baut mana sik? Sampean ora cemburu po? Kok Aku ki ya iso lho, Pak. Aku ki ya iso ublek. Coba. Senengane kok. Iki sing omah wae nek kok golek liyane. Cenanangan golek liyane. Nesu to. Dumeh wis blenger karo aku apa piye? Ngomong Santai, wis Bu. blenger ngomong. Santai, Bu. Masalah kok orang Aku ki ya iso ublek uwer lho. Ora kepiye? Ora. Lho. Iya, arep kepiye kowe ublek uwerku ki? lah terangane bojoku nek kur blender kowe kalah iki. Ngono kok nyedaki liyane. Jan iso. Nrimo. Lah kok ya ngono kuwi ora kur biasane ning omah ki. Kadang kok lagi goblek kur ngono. Lah mosok bendina ngombahi kon ublek uwer. Masa kon ngene iki terus? Sekali-sekali dong. Apa? Iki ketoke meng sithik ning sengak iki. Ampun ning omah ki ya ngono kuwi ora mung biasa. Arepmu kon Kok saiki curhat to? Piye? Sorry. Apik kono apik kene. Yo nek ayo nrimo. Ora nrimo kok kepiye? Jujur. Kowe gelem jujur ora? Sing jujur. Wong lanang kok. Pirang boro ki matur nuwun. wow dadakake ublek uwer Pak memare dadi prahara niki tetane. Ajur awakku. Ya sampean ya ora ngematke wong garwane wis tenguk nang ngono kok lingi bing sik. Kudune iki menep karang aku lagi mengurahapi iki kok ya dadi Lah sing ngakon menep ki kudune jenengan sing menep nek ngerti kaya ngene bojone ning andike kok ublak-uwer. aku ki ya wis istighfar lho Bu. Istighfar wis istighfar aku. Mangsa cepi tobat sadar. Barang ngemake waduh. Gek sadar. Mangsaku mbok ngelingi kowe iki goyang kowe teng kreket. Ora to. Lho tak kira dijoroke kaya iki mah aku. Oh ya iki menggunakan Sandalke kene sandalke. Ah wis. Wis, ra iso ngopo-ngopo syukur. Pun sandalke riku mawon. Nek gora awakku ora masalah. Napa? Lah nek dicantelno niki mesano busine yakin.
Maksa. Ayo Ik bali Ik. Nggih, sapa? Mbak Ika wis kepareng. Nggih. Mbak Baut ayo tak nei ublek kuwer sing luwih gedhe. Nggih. Ayo Tin, medun Tin. Ayo. Ayo Tin, blender Tin. Biar nek arep minggat nendi kae. Arep nganti kok ketok arep lari dari kenyataan. Rene. Oh, arep ngombe sih. Ayo ngombe sih, Mbak. Mung suwe fuso kaya ngono. Didamoni sik rasa kesusu. Hei, iki ngombe orang gelasnya dipangan. Wong kemakin kok min bayangke patutne Rene ya. Ya modar ora. Lah piye? Lah wong tak kandhene ora gelem tak cekek kok malah marah. Nganggo mic nek omonge. jan gila aku. Ngapa piye? Pengen tak ublek kuwer. Waduh. Lah nek Ikamoto lumayan lagi kok mendah tatune iki. Aku ra iso. Wis mengko kowe tak transfer wae. Lah transfer. Tak transfer. Lah ngapa transfer? Ora wani aku nyedhak. Ya dikancani Mbak Baut. Salaman sih. Kenalan. Kenalan. Iya. Namanya siapa? Erik. Erik. Erik sih. Sing apik to, jeneng kok Gerik. Daud. Hei. Erik. Oh, krunguku Gerik. Gesek meneh tekan kono. Nggih. Daud. Baut. Iya, namanya siapa? Mor. Boleh cocok iki. Neng baut neng mure. Mesti nyiset. Iya. Goblok. Oh, mulai meneh, mulai. Wani po? Ya, coba nanti. Ya, Delok. napa nih? Ya delok. Napa nih? Ublek kuwermu. Wah. Neng buri wae. Udah. Ah paling menggriseni. Hei! Iku urung apa-apa lho, paling kurang griseni. Ya biasa baru pertemuan. Lah meng ora lho, deteke meng cilik ini lho. Jangan dilihat detiknya sayang. Lah apa? Ya nanti Lah apa? Tangane ngapa? Nah, Tangane. biasa keju sayang. Apa? Wah, ora nek Pak. Gatel aku. Gua nek ngene iki yo bempere. Mantep niki. Apa aku ora nggawa bemper lho? Blekur. Jarak jauh iki kok. Iya. Ya. Saking Bogor nyuwun kadung tresno Mbak Tati. Oh, Oh nggih. Saking Gemilang Bogor. Oh, di streaming to Mak. Iya. Nggih, kajenge ben ora grunjal, ora kasar di streaming niku. Streaming lho. Diayake lho maksudnya. Streaming ki wis streaming. Lah ben, lah maksudnya Streaming. Kupinge bosok. Wah, lah nek ngerti ora kalap ya ora rene aku lek ngejo kuping bosok moto ora kalap. Lah ya apa? Mboten. Kupinge budek. Oh, mboten. Lah ngapa? Malah awet urip budek niku. Kawet urip. Ah, nek ditimbali ke ora krungu ke ora mati-mati. Lah ora ditimbali langsung jabut ngono. Kaya wan kowe jabut. Yo. Ayo kadung tresno. Iya. Siapa? Lah sapa? Wah, Ayo kasih sing bawa Mbah Baut ya kena. Rino wengi. Ale, cok. Sora. rindu. Lah apalku ki nggon lagune Roma Irama kok yo. Dadi Wah, ana wong tak semprot baikon raine. apal kula niki Rino wengi kok rindu-rindu. Lah apal kula niki Roma Irama rindu. Nah ngeten niku kok lah kan bawa Rino wengi ya ajur lek aku. Trembelane. Iya. Masa kuwi? Yo, kelatin yo.
Rina wangi dadi ati. Diajeng garwanipun Kakang. Sapriya. Terusnya piye? Ora ngira babar pisan wong ayu. Jebul suaramu bisa ngantengke atiku. Apa injek Kak? Iki lho bojomu ngeplaki lho. Iki adekan ibu kowe ora usah emosi bae to. Jeneng ketoprak yo ngene iki tak kandhani bejani dhewe-dhewe. Tumak. Nggih pun mriki mon. Nonton Ngatek. Jur awak. Tanpa tanpa Ngapa ya? Harusnya kan dihayati. Satrio, rupamu jijik tenan lho. Lho jenenge wong tresna ki kudune ora nganggo jijik lho. Ya ampun, tersiksa aku. Ya aku weruh e. Oh ya wis, ora apa-apa, baleni. Cangkeme tatin ki elek kok. Rupa manungsa kok jijik. Lah napa elek? Ayo, bener kuwi Mbak Paut, apa ketoprak kok tutupan iket to? Lah jare karo rupaku jijik. Ah. Kan ora semete ora ngerti rupaku. Ayo, Merem. Kak mau bayar ndumuk-ndumuk. Ayo, ditutupi undak tatin gila. Wah, ayo sangune akeh banget. Kacamatane 2019. Ora nek wis ngene iki kurang kepiye? Oh, iso kuwi. Ki nek carane bintang film luar negeri ya lho. Lah nggih. Kacamotane sing aneh-aneh sing maca. Aku se, rap. Ucek, umbah. Ucek, cekeran, dase sisan. Piye tin? Iki ora tegel. Piye? Ya ana Apa kok liyane. ganti kacamata sing moe milenio? Wah. Yang pakai begini. Lho. Iya no Pak. Kacamata kok mau ngobong mata. Masa aku kok Sik iki malah hati nangis iki. Lah ngopo? Saking judet rasane kahanan iki. Ora ana sing luwih elek apa piye? Oh anu pun mati wingenane gek meng kantun iki. Sentene lho. Kok ngene kok jeng golek sing luwih elek iki lho ya. Wis ditampa wae Din. Ah, ya wis dipake. Jos. Iya. Wis. Engko nek ngentop matamu piye? Tanpa iya. Tanpa dahar tanpa nendra Kaya gandrung ro leluhur. Barang tekan leluhur ya tersinggung aku. Aku tersinggung ki ngapa? Ancan kula ajeng nesu. Ambok nesu. Ayo rasa kacamatane kuwi. Nggih. Nek tak sile sijine. Siji sing endi ya? Ya, monggo Aku Pak. tak nggone mayang kok bar gara-gara. Oh, nggih. Pak, 350, Pak. Pira? 350. Tak bayar 400 nyo. Wih, duh, nek kowe ember siji kula wek-wek ya, Pak, kula bentuk. Nggih. Diagem, Pak, diagem, Pak. Lah keterangane sing rada ora kur dagelane iki. Aku kok ya manut kon nganggo. Aku tertarik le 2019 ki. Gak le golek iki nendi. Wah, iki ember siji kula irisi hepan iki. Wow. Nek gandrung ngono kuwi kowe ngau kuwi, tatin nganggo sing abang jajal. Wah, wis ki tok men Masa ketoprak. aku nganggo lho. Aku sing iki wae. Oh iya. Ah, jajal Tapi milih kaki bener kan iki kalau jengking. Heeh. Kalau jengking kan identik dengan mentut, Pak. Iya.
Ya sing bener aku sing nganggo. Iki yakin mau dipakai? Dipakai saya. Iya. Iya. Oh. Saiki ra iso mlebu. Walah gampang mbok sithik, mbok sithik. Lengeten ke lho Pak, semangat. Pelan-pelan ya. Ya, yang atas. Ya. Lah, keterangannya komplit tidak gelang, sinden, dalang, podo. Diagemnya. Bruwet pakai ini bruwet. Oh, sing bruwet ra kacamatane, Nduk kuwi. Apa? Lelakonmu saja nih, Nduk. Iya. Mau mergo ketemu kowe lho, Mas. Oh iya. Iya, terus ke. Kayung yon marang slirane Neno. tansah gumawanging sumuk po Mas Nganggo tirik. kirek Tirik. tirik iki apa? Nek tisu kuwi gedhe. Hah? Iki gur cilik jenenge tirik. Leres ta, Pak? Tisu niku biasane lebarane ageng. Srene niki ning cilik ngruwel niki tirik. Tirik, bener. Anake tisu. Sing lap-lapan tirik tinyuk. Yo. Netra Adem rasane ngatiku wong ayu. apa inci Kang Mas? Iya diajeng mara kene. Lenggah ening sandingku wong ayu. Pundi Kang Mas? Ini gek dopetan. Mriki Ora ana ketoprak kok petan. Lho ora apa-apa wong dicerane iki desa kaya pas nani. Penonton kok ngeyel sih. piye lungguh tenan? Mosok ono ketoprak kok. Lah, Sini. iya sayang ya. Kuat. Iya, Kuat. Yakin? Tanganmu demam apa? Ora apa-apa sayang. Tanganku anteng dengkulku Kok ana sing ganjel apa to kuwi? Hah? Sing ganjel. Aku ngesaki akik sayang. Akeh kok. Sedih aku. Iya. Nek jujur kok dhewe wisan. Jujur wis bloko. Ya ming sakake kuwi. Oh, niku tene yaketen, Pak. Jenengan pirsani nesuk. Sopo nek esuk? Dampu aku turu kok. Apa ya sing semono kuwi apa ora ya ora ngerti aku. Halo Neno. Tan liya hamong sliramu Ben ora jijik. Tak mesem. Satemah. iya satemah lara as mara Kene to caket marang pun Kakang wong ayu aja mo menyang endi lho Rek. menika ajrih kalian panjenengan lho Kang Mas. Aja ngono, tresna mono ora nyawang bondo lan rupa. Umpama tresna kepatane bondo lan rupa, tangeh lamun aku payu. Bener. Kuwi jujur kuwi. Fakta ya. Lah iya, Lah tresna menika sebabe napa to Kang Mas? tresna ki sing didelok namung atine. Kuwi mau nek bondo rupa ora mungkin aku payu. Nggih. Bondo blas ora duwe rupa ya ora kalah aku. Nek atine jenengan mripo? Atiku ya deg-deg biar sego gudeg jangan pasar deg-deg biar. Mbok ora mesti. Wes ora regandrungan aku ngejok meneh pe ngopo pekan. Ayo iki saatnya apa mau? Ublek uwer. Bu iki sarung blek to? Iya. Ayo. Langgam se, lublek uwer engko. Ora langgam tak ngejok meneh koyo ya. Ya ora blek kok ya. Ya mangga. Lama pos katon tejane
bar iki terus ublek-wer. Ya. Ki mau ngono. ki mau segane piye to, Bu? Ih. Ha, Lho kon ngadeg. So ngadeg ra. nembe persiapan, Pak. Niku. Waduh. Ayo, Bersakake. Iya. Mungkin Pak. Ngono kayak ublek-wer. Pacaan ni sarwa asri. Ya arep kepiye-piye tetep yo body kaya bojoku ki ya tetep angel nek kon ngublek ur. Ora kaya Mbak Ika ya. Lho nek Ika to ngublek ur. Bojoku anggur bareng iki tuku geliga, rokan. Ini gaya senengane kaya. Nggih, Mbak sampun. Nggih, Mbak Tati matur sembah nuwun. Yo. Pun. Iki di nganu ya Nak ya, di rada disingkat wektune ya. Sing pungkasan monggo Mbak Ayu ya, sing nyuwun gerajakan saka Surabaya. Wah. Nek streaming ini iki piyai-piyai akeh ya Mak. Iya. Wah, iki isih ditambah streaming sekitar 4.000 penonton iki tambah piyai kene sing padha lenggah ning kene. Akeh tenan. Iki yo wangun iki nek gerajakan iki.
Wah, lha iki tetep grojok tenan iki. Wih, lha iki ngajak kembaran iki. Ya, tinggal no. Iya, sayang. Ya. Baru ini seperti Anang Hermansyah dan Asanti. Ya. Wow. Oh, jangan melirik, jangan melirik. Jangan beri ya. Duh, aku mesake sing nyekel siter iki. Lah, Ngerti aku dirangkul kur medhit ngenang ini iki. Ngapunten nggih Pak rezekine ki ambak ki yo ambak. tak terke yo. Yo. Rasa ora ta? Lu asem. Dadi kira wuta Lah ya iki tak nek terke yo. kacamatane hitam. Oh, nggih nggih nggih. Berarti ki wong wuta. Heeh. Bebas ora ngerti ngendi kok ya. Lho, lah wuta kok ya aja tak seneni nek cekelan ngendi kok ya. Ya, duga-duga. Duga-duga. Ngendi ana wong wuta kok duga-duga. Ora aneh kok ya. Dewe-dewe kok ya. Langsung wae Mbak Ayu. Langsung. Ya, gerajakan. Panyuwunan diaturake monggo. Ya, engko ndak wektune entekno. Heeh, monggo dados. Gerak dan
iya lakon matur suwun Mbak Ayu. Dadah Mas. Tas. iya Wis padha-padha petuke iki kok. Wis ora apa-apa, Mak. Nunu. Iku men rada semangat. Ya ini iki Semar iki omben-ombenane kopi. Wis dadi titenan nek gara-gara iki mesti kudu Semar ki ngunjuk kopi. Mula sok meneh rasah ditari ya. Kopi po. Luhur ketoke sinden telung jaman ning jebul Candra Semar isih maca sing dapake ming gubuk asmara traing Witaradya ya Tutwuri Tutwuripan Tutwuri handa Yani eno ayo sinden kabeh muni ben belajar datang kewan wis ditembangke nganggo pucung Petro ya urung ketok Gareng ya urung metungul Bagong ya urung teko wah lah pancen bocah-bocah iki do kurang ajar sajae kaya wis nglirwakake marang dawing wong tuwa iya apa dianggep Semar ki wong ora gendhe apa dianggep Semar ki wong sing ora ngerti marang Rama apa dianggep Semar ki wong sing ora ngerti marang Laras lan Pathet Semar kuwi laire bareng karo swaraning gending. Mula anak-anakku arep tak bandem. Nganggo tetembangan sing kepenak. Aku ki wong tuwa, nek ora nembang sing klasik kok kayane kurang greng. Coba aku njaluk suarane Nyai Mentrek. Alias Orisa. Coba ngututke manggung. Wah. Mula untuku kok ket mau cenat-cenut. Ayo sa. Dibawani tak nggo ngundang anak-anakku men supaya tekan kene. Wah. Anggere sing nembang Orisa wah. Weh, dalange semoyo cenges-cenges. Oh sih, apa isih kurang dolanan? Ayo.
pancen sing jeneng sinanku kudu duwe ciri khas dhewe-dhewe. Kudu duwe ciri khas dhewe-dhewe. Biasane nek sing nembangan aku wedok ayu kae. Wayahe wis lingser tanpa dipedhot. Nek Orisa mesti nganggo dipedhot. Wayahe wis lingser wah dan wah wangi parku tute yo Paraku nek munggah sok kemunggan ngono wae aja munggah-munggah. Aku ndak ora gitu. Kemunggan. Heeh, kemunggan. Ah, Semar ki wong cendhek. Engko nek tak ranggeh ora gitu, gregeten tak sengget. Neng. Ayo terus ki. Rasa ha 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 Kutut manggung ki dirungokke jaman biyen ya kepenak, jaman saiki ya kepenak, jaman sesuk ya kepenak. Ah, jan pancen sing yasa biyen sapa? Kok ya pintere ora jamak. Terus neng pelah ha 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 wah lah anakku Bagong ketok nggih Pak sekondi wae ngangkringan iki wancine gara-gara kok malah ngangkring kanca-kanca nggih teng mriko dadi niku ya melu mriko Pak nyun ngapunten nggih Pak ora dadi ngopo Petro dereng ketok kula liwati omahe nggih sepi kakangmu nala gareng kula dodok lawange malah ambruk omahe jebul ora dipaku mung ditaleni kabeh jan memelas Pak sepi omahe ya wis janane wong kowe karo aku butuhe iso ngaturake panglipur ngersaning para lenggah mekaten Pak nyekar napa Pak wah bapak mesti kutut manggung sing nyekar Orisa wong nggih mentep nggih yuk keringan dan suarane apik tenan Orisa niku Pak wis cerewet sing ngalem aku wae rasa melu ngapuk tutuk sandal ndasmu sih ya ampun kejem-kejem to Pak kowe engko sinden milih liyane Orisa ana Ika ana Tatin ana Ayu ana Meti Neti kok Meti ana Ayu
Wahyu Krisnawati karo kae ana sing pinggir dhewe kae. JBL. Prastiwi, heeh, Prastiwi. Milio. Ning iki sing ngrasake kudu ming Anggung nyama manas hahas ahas hahas hahas ya anggunge nek guyu ki sing apik to mir gerangan nganti muncrat-muncrat wah anggunge Nyai Menteng wah ketekuk modar ayo wudus wah rasane pengen jumeneng waduh maksudku aku pengen ngadeg mlaku ngrasake apa suarane Orisa le manggung mau ketekuk gung ketekuk gung ketekuk wah nek upama ditanding karo kutute ikan opo as ora nek ditanding karo kutute as ora nek as pokoke mari mati kutute Om Pimpah Orisa jan bocah kok kepengen rasane boncengake. Ngapa arep bonceng karjane ndi kok? Aku wis yasa Mario Magic sing ngreme ning tangan. Sesuk nek nyinden arep tak ampiri, wah. Boncengan beri tak lemeki serbet. Anyar mengundang gelis aus wah harus tak liwat ke ngarepe mbokmu loh menak si mbok nesu piye ben manten tak jarak oh piye jan Orisa ki upama dadi kutun tak kandangke tak gambari Mickey Mouse semari lambene saya ben apik candal ki nang pendopo pinggiri kandang tak tulisi wah jetemen ora ana wong tuwa lak saduk wetenge. Ayo. Anggo metreti wah mesti apik. Anggo mesti diar. Ayo terus ha. Saya wangi mundak nyenyet. Mundak asri. Aku kudu manggung paling seneng nek dimanggake. Monggo. Kuwi untune gogrok kuwi. Saking senengku. Wong untune pasangane kok guyu kok dadak ditutupi barang. Malah kesenggol jendrik gogrok.
Kuwi larang ya mir padake. Dinggo sing apik. Wah, wedang rukun tak diwedange meneh, wedang rukun tak diwedange meneh. Iki ngono bubar rame kari bubute. Kaya pitik wae. Yuk. Mangga mangga. So kapan? Monggo. Ayo diselenggarake. Ate-ate tak dolke fiatku. Wah. Arep tak go apa? Wis ben. Mangga mangga. Kuwi iki lho. Mangga mangga. Ae sing gampang nesu wae. Cemburu sing gampang. Lah mangga. Ya mangga. Iya. Aja kuwatir wis. Awang monggo ora sangan go ya monggo. Kaya wis ditembung wae. Terus ya monggo. Ya monggo terserah. Wah, pancen ora saking. Bocah kok tak ndelok. Ih, kowe. Gregetake ora. Ya monggo. Mangga. Ya ngono kuwi. Sinden iki diudi sing tenan. Suarane sing apik tenan. Meti-meti ora guyang-guyu meti-meti. Dengkul sisan kok. Meti-meti. Ayo. Midangat engkang nek gelem tak petuk nek pas nyambut gawe. Wah. Lek dandan tak lebokke salon. Salon pas. Tak kon diandan ning salon. Wah, mesti bocah ketok mining-mining. Mining-mining ki aboh ae. Mining-mining ora. Wah, ketok ayu dilenggahke ning panggung. Ces. Wah. Menglungguhke didrami. Kowe ora cocok karo aku, rasa goro-goro karo aku. Bapakne dipaido terus lenggahke ning kowe dingle men gawake katno. Dingleke tak gawake. Wah, petuk nganggo Mario. Mario. Sing reme ning tangan ora nggo sikil. Ming duwe metik pisanane kok gleleng. Reme ora nganggo sikil ning tangan. Rem metik iki kiwa tengen iki rem kabeh. So tak barengke. Nik. Mandeke dadakan. Ah iya. Pancen seneng ya Semar nek ngono kuwi. Ayo teruske Orisa. Yo sesuk tak tukokke idep. Idep. Heeh. Dinggo nang ngisor irung. Men kaya Waryudi. Mbok ya wis to mir kowe iki wong lanang wong wedok kok tak tukokke idep kok kon nganggo nang ngisor irung men brengosen apa? Wong wedok iki ya brengosen padha karo masalah. Sing jeneng penyanyi dangdut sapa? Iis Darminto. Iis Dahlia sawangen brengose. Wah, ketok luwih. Ketok merak ati, ketok ayu. Apa deme wong wedok iki ora entuk nganggo wulu? Ora gayeng. Yo terus.
Sugeng rawuhipun Mas Semar. Walah. Wis tuweke kok dimas-mas kae. Ayo. Nok, Alisa, sugeng rawuhipun Mas Semar. Wah. Glegekno. Sugeng. Iya, rawuhipun Mas Semar. Baleni. Pripun? Mau aku nek blero. Kula grogi kalih Mas Semar. Alah, ora apa-apa. Santai wae. Sesuk tak pethuk. Ngagem Maria wau. Kowe gonceng ora aja bagong-bagong iso kurang ajar. Gocekan mboten. Gocek. Kudu gocek. Pokoke ketok nek awak dhewe iki mimilan apri. Ayo. Mesra telu. Kuwi lho. Mimilan mintuna. Antel modar. Ayo mintunan. Ya, sugeng. Rawuhipun Mas Semar. Wah, iya, cengkok mujan apetan. Sugeng rawuhipun. Dan sapa? Wengi. Yo. Yolah bapak berkutute. Meneng ya merak dublak letong cangkemmu. Senengane ganggu sinden ora. Iki kuwi ngajari blusoke kok iki senengane. Wong tuwa kok senengane blusok ae. Yo. Ayo. Wangi. Jogetan cara anu pamulangan Nabiranda. Nah, iya. Uga cara pamulangan SMKI, Sekolah Menengah Kerjasama. Karawitan Indonesia. Kerjasama dengkulmu melacak. Kerjasama nyolong gender. Ayo. Yuk. Terus ayo, Sa.
aku anggere suwe ora nyemar nek krungu kutut manggung rasane kaya bergairah. Iya. Saya ya sing nembang dicocoki karo suarane. Aku nembang apa-apa ki nek ora risau ora. Liyane wis dur. Omben. Yuk. Wah, jan. Omben Omben. Omben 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 Ben omben. Ben omben Ben omben. Ben omben Ben omben omben. Ben omben omben Ben omben. Ben omben Omben omben. omben omben Omben. omben Omben omben. omben omben Iya iyan. iyan Iyan. ayan Mbok wis gawe to, Mer? Ngono kok diubat-ubatke. Noni, nono. Kuwi ora angel banget to kuwi. Nono. Manuke kutut atak omben tak tudeng tuntang tong tak tuntang. Enak banget. Yuk. Nono. Iya. Pakan Nono. Nono Oh. Nono. Weh lah urisan nantang perkara. Nono Bocah kok gemesar. Ora wong tuwa tak klip lambene lho. Mak cenut cangkemku. Kok dadi lambe arep diklip. Ndawa bali ngangkung mandek. Wathok ora lho. Saking bungahku. Ngapa? Nutuki wesi ngapa? Iki dodokan ya, Mir. No.
padha nendi to Bagong kewajibane gara-gara kok ora jedul babar blas nengke wae rasa digagas sing penting ana aku ana kowe isih komplit dienggo gara-gara kowe iya yo gandeng aku wis nembang kutut manggung kowe nembango nglipura atine babak nglipura atine babak bapak ngersake nembang cara pripun weh ayo sing cara kuno aku kuwi wong tuwa ora tau gelem sing aneh-aneh kula suwunke suarane Mbak Wahyu Krisnawati cocok Mbak Wahyu Krisnakosasra ke yu bawa kae apa jenenge lemet-lemet ngono kae lemet supri balane bojone piye pilo kuwi nggih aku wis ngerti kok ndak boleh ngerti mergo pengendari Malik belok nek ora ngerti ora dong wong gendeng nyepelek kita Pak yuk Mbak Wahyu cari garwo dalam iki dalam kesulitan aku muni dalang ora dalam goblok ora kuping iso dipreksake ora krungu dalang ki dalang Sumaryono mayange ning daerah luar Jawa kabeh Pak oh iya syukur Pontianak Banjarmasin balik papan balik kanan ayo Barondong wi nulat kula iki kok cakepane kaya panganan jaman biyen barondong pinulet gula ngerti ra kowe barondong ki saka apa jenenge iki jagung terus dinaik gula wadahi plastik cilik-cilik kae saiki sarang golek wong dodol wah mbok sing dodol sing ana-ana wae golek kok panganan sing ra ana terus bare-bare untung terus apa lungono iki kabeh panganan Pak oh iya lemet ngerti lemet ketan isine wong iwak ketan kuwi saka tela kuwi lemet kuwi jerone gula Jawa dibungkus godhong gedang saiki wis arang-arang ana wah saiki kalah karo apa jenenge pisah saiki kalah karo spaghetti kalah karo ikan ayam kentuki terus putum yang putu aku sing digawa pit ngono kae putu isih kelingan Bapak terus putri mandi iki panganan putri mandi aku seneng sing dodol ngendi aku tak ndelok panganan ya kuwi Pak panganan kok utri mandi mesti bligung terus ketan kula mlebu cangkem ketan kolak kang kadulu wis sesuk ora usah dadak ngenteni sesuk nek mangsa wulan Ramadan mesti padha gawe kolak nah kuwi isih lestari nek kolak kuwi lestari dodol kolak ayo terus kuwi apa enak dipangan madu si raja singa
madu sirat legondo. Wah, tak kira nek madu sirat legondo ki saka apa? Ayo sembuh tak ngono sing botol. Terus madu mongso terus pipes tuban. weh mang pipes ki panganan apa? Pipes kok ndadak nang Tuban. Jenang gendul. Salah to, jenang gendul. Ora gendul. Gendul dijenang ki areng ngetak kowe wae piye? Gendul. Ah, jenang gendul kuwi ana tenan. Jenang gendul ki njajal kowe nang nggon aku tak masake sesuk. Monggo. Yen padha prasaja luwe prayoga ayo tarukon aja lamun ing liya taun nurageton.
Bintake ya, Men. yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarukun aja ngelamun ing liyatan Bagong nggo ngenepi wektu mumpung isih sedhela. Bacana lir tembangan. Kiraku iki Petruk karo Gareng kok ora sowan utawa ora nglakoni kewajibane. Mengko sampurnane gara-gara iki do tilik nang omahe Gareng apa dene Petruk. Do ngopo kok nganti ora sowan mrene iki? Tembangke sing pungkasan ya Pak iso. Simpang Limaria lapangan Pancasila Semarang kumandang Prayogo serbaguna sasaran rakyat gede atine ing Jawa Tengah wis sempurna bangun jero kutha tekan desa ngadesa saben nominoyo Simpang Lima Tribuna upacara Natalan umum Simpang Lima Ria ing Kutha Simpang Lima Ria lapangan Pancasila Semarang kumandang Prayogo serbaguna sasaran rakyat gede atine ing Jawa Tengah wis sempurna bangun jero kutha tekan desa ngadesa saben dina minaya Simpang Lima Tribuna upacara Natalan umum Simpang Lima Ria ing Kutha rasane bapak kok ora kaya adat sabene. Atiku kok melang-melang kaya ninggal panganan ra tak tutupi.